judi isuk mendi. Nggih, isuk, Pak D, badhe nang pundi? Iki lho badhe ngeterke kayu. Nggih pun monggo. Nggih. Monggo Pak Lek. Nggih, monggo. Oke, Pak, ini. Ibu, semua. Jan enak bu. Wis wayu. Bener masak jan damane bapak tenan iki. Apa sih, Pak? Iso ae. Wis tuwa kok jek ngono. Lah dapan ndi bu? Kok gak ketok? Oh iya, Pak, ketoke dapat jek turu. Sik tak dugae. Ya, Pak. Jan tenan wong iki. Ora gelem tangi. Ki mangsit juga bapak atangi-tangi. Dak, tangi le. Oh, ini jene iki. Sampai rasa le. Wong sarapan kono. Dadi, Nggih, lah bapak nanti Bu. mbok ki metu mang direpe mbek konsol. Wis, pasaran sik. Heeh. Mama, kok video blangkrah kabeh. Ya Allah, piye yo lah yang ngomong mbek ibu. Bar dipecat sama kejonan. Bu, kene bu, bapak pengen ngomong. Oh, nggih, Pak. Pripun, Pak? Ini lho bu, sampai bapak Kita napa, Pak? pengen ngomong. Panjenengan. Kalau dek mau dipecat karena bosnya. Lho kok iso dipecat lho, Pak? Ya betul ngertos ibu. Jadi ini yo kayak karyawan ibu. Enggak ngomong kok, Pak. Kula ngene iki sedih. Lah, ini pun ada pulau nek ngomong kok ibu ini sedih, kok bapak ya sedih. Makanya ibu bapak lagi ngomong saiki. Wis mboten apa-apa, Pak. Kula tak iwangi duit-duit. Tapi cik duit celengan kok bapak. Tapi juga akeh sih bu. Karek sakmene iki mungkin kok. Cara tanggulan ngarep cik cukup mboten. Ya, cukup sih, Pak. Kula tak iwangi, Pak. Ampun bapak nggih. Nggih, Pak. Kenapa-napa. Demi urip ngene iki. Nggih bu, kula nggih bisa nggih nek menawa enten kerjaan kula nggih saged iso mikire apa ayo jere ape kuliah. Dipun bu. Apa dapae ibu tak? Lho kok pas Pak anakmu lho kuwi piye to ki? Bisa tekan anakku iki piye? Dapatku lho bu pitik. Walah, sing kuwi to ngomong sing jelas to, Pak. Lah kan jenenge pitike yo dapat. Kenapa betul? Lah iya iku lho bu, kuping tuane. Pak cukup. Aja mikirno kuwi ya sing gak usah didol, kok nek didol kesepian kok sedih. Kan jene ibu. Alah, iki wis tuwek sih ora wis tak nyapa aku. Ya wis lah. Ya wis bu, gak usah dipikir. Besok bapak tak golek penggawean aneh. Ayo bu, tak ajak. Ki bapak bensinnya 10 dek mau. Ayo, jalan-jalan. Ini zamannya kena dia pas pacaran ya Bu. Ya, Mas. Wis suwi ya. Bener. Aku
ngene kok dibanding-banding ke. Dap, wis sore iki, ayo, udah mulai. Sak gondol garangan kowe engko. Hitek kuwi. Apa, Pak? Piye? Kuwi dapa? Dudu pitikmu. Kamu pada wae. Lah, pitikku sono iki gak jenenge Dapa. Kleru to. Wah. Boh. Ano apa to le? Bukan loh, Bapak kok. Mau krama jeneng anakmu jebuk pada nembe pitik to iki jane iki oma apa kadang? Ya Allah. Mulai wae. Ya apa iki? Apa kaya? Wes. Pitikku iki, yo Dapa ning iki. Yo apa, Bu? Dapa kene, Bu. Dapa, ayo mangan karo Bapak. Loh, Dapa kok mlebu kene iki? Ya Allah, pinter cah. Nah, toh Pak. Saiki aku mbek pitik padha-padha disak mangane. Aku ki bocah dudu kalangan kandang. Lebih to le, Bapak yo sayang karo Dapa. Wes to, iki kok ribut ae lho. Iki apa to nek pitik ning kene? Gak apa-apa to, Bu, sekali-sekali ku lho pengen mangan bareng Dapa. Kabeh digawe kacau. Romo ki. Nang tono. Yo Bu, yo wes tak tok iki. Hum pimpa alayum kamreng sing dadi semar bagong ndase gedhi. Ya. Ayo ibu-ibu cepet ya sinane selak dimulai engko gak enak karo jamaah liyane. Ayo. Ayo Bu, yasinan pun di enteni kae lho karo jamaah liyane. Ibu sik. Kenapa lewat kene Bu? Kenapa gak putar balik ae lho? Aja lewat omongan. Aku merinding anggere lihat kene. Aku yo ibu iki. Wes berpikir bae. Kuwi anake lan Gusti Allah, kabeh makhluk ora iso ngopo-ngopo. Tapi hewane kok gak enak ya, Bu. Ayo puter balik ayo. Tapi kan dalane cedak kene, Bu. Cedak mriki. Wes gak apa-apa, ayo. Positif ae. Wes ayo, Bu. Sek Bu, mendek sediluk. Sampean ngerasa gak Bu nek anduk-anduk merinding ngoten lho. Ngerasa. Nah, jejel Bu, mlengak sak diluk ngono Bu. Aku kok merinding